Deng sasono pahargiane kang kawis tinggal indah e dilaras kauriyat. Binarung ungling gending ingkang kinaryo nyarengi panggiing temanten kakung kulawan putri. Para pepundeni rokang padha rawuh. Monggo ing dina iki sira ndak jumun ngake. Ndak wiwaha. Pratandha Rama lan Ibu wiwaha marang sira mongko kursi kalenggan iki lenggah ana. Temanten kakung putri lenggah hang lenggahe mangtur kencana jelek sanalika tuwuh ageng prabawane. Prabawane temanten kakung putri wis pepindha prabawane raja siang ratu ta. Wonyo lenggah hang lenggah emang tur kencana lumiyat saking kalenggan. Kepareng sowan wonten ngersanipun Rama lan ingkang ibu. Lampah jengku bebasan kaya soto metarangan. Sanget anggenmu jauju ngayunaken prih arah ing kasusilan. Wonyo prapteng wonten ngarsanipun Rama lan ingkang ibu. Temanten kanthi gantosan miji samparinipun Rama lan ingkang ibu kawis tinggal datan wigah wikih deni rocaos pawiji. Gambaraken lamun to dados putra ingkang setya bekti dumateng ingkang Rama lan ingkang ibu. Wonten caos pawiji miji samparinipun ingkang Rama lan ingkang ibu. Tumunten kumplawi astane giya atur sembah dan aturaken Rama lan ingkang ibu. Awit saking pangudhas swaraning driya Rama lan ingkang ibu kula ngaturaken sungkeping pangbakti mewah nyuwun donga pangestu. Tanggap sasmita ing swasana sigra katampi sungkemipun ingkang putra kekali. Sare paring donga pangestu iya ya nggir. Sungkemi rawuh dak tampa bektimu dak tampa. Rama lan ibu paring donga pangestu marang sira muga anggone rebo brayan tansah bisa ngrembakake suci weninging katresnan. Aduh marang cecengi lan cedhak ing karahayon. Muga anggone rebo brayan sak karone ngger enggal pikantuk talining katresnan wujud pratima ingkang wasis bangkit tata jalma. Ingkang kinaryo dadi araranganing wis mongger. Muga anggone rebo brayan sak karone tansah bisa atut runtut pindo mimi lan mintuno. Guyub rukun nganti tekan tutuking yuswa. Supaya bisa kinaryo dadi tepa tuladaning para kathah.
nalika semanten panampinipun ingkang Rama lan ingkang Ibu anggenipun nampi sungkemipun ingkang putra kekalih katampi sinatan ngondok-ondok ing raos awit saking eling lan kelingan nalika semanten wiwit alit dipun ginolo golo kaliting liting kamban pekeh kamban bujuk tulus arahayu kalampahan mawi kali saking sambikolo ugi gantusan sungkem dumateng Rama Marasepu Ibu Marasepu tan bedo deniro sowan kandhe lampah jengku bebasan kaya soto metarangan rupepeh ngayunaken mring kasusilan jerih lamun pinaringan duka dukane ingkang sepuh wuh nyoprapta wonten ngersanipun Rama lan ingkang Ibu dodok sesibukan linimean suku bebasan kaya konjemo ing bantolo wadanane awit saking raos gupuh-gupuhipun Rama lan ingkang Ibu rinangkul kalus-lus ing raos dan los-los pamidanganipun sasampunipun dan wiji samparanipun temanten kumlawi astane tempuing epek-epek kawis tinggal gumet jarak mawa cahyo tanggeping epek-epek dan naturaken dumateng Rama lan ingkang Ibu wondene panjenengan pun Mbak Yuni Sigit ingkang sampun kepareng pratin saken adi coro sungkeman tetep mas paosaken wondene panjenenganipun adi mas Ajis ingkang hanggadai kewajiban mundut wewayangan ing salirukani panataping cah iyo sungging tetep ugi pratitisaken sarono-sarono ingkang kangge mundut wewayangan ing salira wondene pangreka cahya ingkang dipun pandhegani dening adi mas Sutrisno tansah lulus arahayu kalis saka sambikala pinaringan katetepan kabegjan kamulyan kasarasan muga anggonira bebrayan aduh saka cecengilan cedhak mring karahayon linimean kabegjan kamulyan kasarasan ingkang tundhone anggonira bebrayan bisa tut runtut kinaryo tepo palubining koncoro wangiro kula aturaken kagem kulawarga temanten kakung mugi kepareng putus sesarengan kalian temanten wekdalipun sak menika kanthi cara gantosan saksampunipun kulawarga temanten kakung ugi kula aturaken kagem kulawarga temanten putri foto sesaringan kalian temanten wekdalipun sak menika kanthi cara gantosan. Sebab ing mangke sasampunipun sungkem utawi foto badhe dipun wontenaken adicara kirab. Ingkang winastan kirab nalindro.